Minal izin wal faizin, mohon maaf lahir batin lur. Nah ini kami akan menaikkan 2 balon sekaligus. Ini sudah persiapan, selamat menyaksikan. Tapi jangan lupa like, komen, dan subscribe. Dung. Ngedulne loron lor. Dua balon. Info ngumpulne balonnya lur. Duluru. Dulur lur kilo siji 10 meter. Terus iki ronggon iki lur. Jong. Iki 12 meter. Kang Ru, sarapan urung? Sarapan keluk iki. Yo. Sarape keluk lur. Darah. Maestro niki Mas Bantung iki. Dapat lur. Jarak semene cukup ini. Jaraknya piye ya kuwi nyari isane ya. Ngumpul lur. Dapat. Lakone Ris. Mari. Lempus. Belajas bentuknya. Kawat depan. Omongannya elek ngono kuwi. Ewan aku cek lebih. Umpirnya loro. Naik pasangan. Hmm? Dik rak baterai lho, Dik. Engko diwarak ngono semua. Lagi di balan mana di kono. Baterai narlu lho, belum gawe itu. Ya kowe gawe rek. Tantingnya ras digawa. Kantin itu. Jur pecah. Tandingnya Berapa gawangnya? mumet kenceng-kenceng.
Harusnya dari mata nih uang ini apa ya? Orang mumbul sing iki Jo, orang mumbul iki. Kuat lo. Kan ora kuat siji sik lho. Kaya awal. Iki pedune lho. Lah kok kan nang gelap mataku lho. Uwer ya. Samping ora kuat. Samping anu gendol. Gendol arep lurus pisan. Kayak kerdus. Bukan kerdus. Terus suwek. Kayak piye sida munggah ora? Kabel kuwi. Ora aturan rai. Samping. Samping kuat lho, Dan. Ning pecek ngancek. Sampai ngendi? Kuat lho ya. Penane yo. Iya. Ini lho, Le. Kujen deh, kujen angkatan aja. Alas kok ngene iki ya. Bener lho. Iki bengkere lho. Gondeli malah nang wali karep dhewe lho ini kon. Gonen. Tasnya pedet lho. Yo kretes. Ngalih, rono, ngalih. Atuh. Ra sapa gawe kaya Musa. Ra rono. Lep. Bengkah lo kene kok. Ayo maju Mas. Dan geser ini lo. Jangan kok kono lagi. Coba rono lho. Kono lho. Kayak kesuwen lo kene kok. Ayo kok kalau iki lho. Iki parane rono. Dan nek squad ben Dan. Kono kuat lo kono. Kono kuat. Dan. Kono rung kuat. Kae. Kono kere rawa to. Iki disene. Iki disene ae. Iya disene. Banter ora? Tekan ngene mudae. Masuk dalem ya. Kelo. Arek iki. Barang. Kuat kono. Tambah sentolan gen banter. Anu kae. Tekabet ngono. Mundur le. Mundur kabeh. Ini turun rono. Bareng nih. Sing ora kudu sing ora kuat munggah. Bar kenu sing gelidul. Ya lha iso bengkah yo. Mana mau pasar rul? Ora asal tak sumet munggah to. Kayak sedul ya lur. Ayo. Alon. Yo, bismillah. Dul bareng nanti parane. Iya ntar. Sing lor mati gitu. Sing bawah.
Deng. Kayak bome arep meh bom. Bome lur. Marem bome. Dung. Yo nah. Sing gedhe cek lur. Deng. Duh, tur. Oh, masya Allah. Ngeri nak iki. Masya Allah. Bomnya gede tenan. Dung. Oh, marem lor. Luar biasa. Berhasil lor. Siji melempem kenaan bun.